putu aja katunggul uripe lan aja karep mring pepaes donya siang dalu dene pojen urip bakal mangke angka. Yen tidak kudu tumule mereka nangan kirine katyo kongsi kata lumpen iku araning waspada yen to ana bebaya sumadyo saderengipun bakal mangke karang harja. Sampun kata engkang bukti sinten ta engkang sembrono mesti nampi ganjarane awet panika sanadyo data nuruti pitedah para bini sepun nuruti karso pri angga prayogane wong urip kudu ngerti empan papan mapakake ing ragane anggonana kalumpran nang jagat sastrawungan saka gedhening payeku mundhak ingin wana putri gelang sarang lampuan mame marakilan doro dodotan gurem rengwa mame aja ndedhawa lara thank you.
tang